Lagi suket pirang-pirang lah, Bu. Ya ya le. Piye apa medhun nang kene? Oke. Ya. Anake wong tani iki ora usah prindang-prinding. Yo kudune wani lemah ngene ale. Tenanan ngono lho. Dek ingi to le. Delalah kaya panen lombok dadi wis tak sunatno. Ya apa ora ndek ingi? Tapi ndek iki sunate kurang josok. Lah kowe kuwi lho le. Dek ingi arep njaluk sunat lem laser ya wis tak parakno rono. Yo cek kurang rimane kok. Padahal kuwi lho ana Pak Calak dokter keliling ki Pak Haji Sarimin gak roh kowe. Lah kuwi lho Bu, sunatane jos tenan. Tak kira ndek iki Pak Sarimin sak donga wingi iso diukir. Lah piye lho wis kabeh wis kadung.